ing mangke pinangka panutupipun pagelaran saking grup keluarga besar Tresno Budaya aja leren kunes kunes yen jengkene durung teka Mungkin nira kule
wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang obeng-obeng mitreng nggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi eman yen nganti liya kang nyayang kleyang-kleyang tak sawang mecok ning ngepang kegancangan tarindik sangka kadowen sarwi ngoceh dheweke ngalih pencokan elo kae tak sumun bocang iki podang kuning agawe pikirku komeng seleret tireng tak sawang tambah manise ibu bungah yen klakon nyanding slirane ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podangan tutut ati kepranan ora mandut atiku tansaya dotra tak seranani sun pikat pulute banda elo kae tak suwun bocang iki podang kuning agawe pikirku komeng seleret tireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen klakon nyanding slirane ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podangan tutut ati kepranan ora mandu atiku tansaya dotra tak seranani sun pikat pulute banda. Nggih, terima kasih matur thank you. Nggih, satu adegan